karo. Dan niku sing ngulangi niku para wali. Nah, ulangane niku aja dilalekno, waline di kholi ulangane lah lali lo. Dul dul iki. Aja lali walu ra benjing mbuh carane sampean mbuh. Iuran mbuh napa kok ngono. Nduk. Engko lak temo terus daya. Dene iki lho. Engko lak rukun kumpul. Lho soalnya wong Islam Indonesia niku bebane abot sak niki. Bebannya berat. Sampean kadang gak kerasa. Hari ini dunia menyorot Indonesia. Ahmad Muafid dari Yogyakarta beserta doanya kepada beliau kami hanturkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Tala al-badr Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai pundi niki kali ombo ingkang kula hormati pangarsanipun para sepuh minispuh Pak Lurah. Wonten Pak Lurah Dewa Balurah dan setiap perangkat dengan kalau hormati para hadirin wal hadirat dengan menulio kau pun lagi olah sone aja depno kuping ja geser depno nak iku ya depno rono kayak no uang lah, pok kayak no kuping ku dewi. Bon, cerita aku. Iki standar, standar sound konser, mana? Cek kerungu sing solat, isek mlebu kuping, cep notok notok. Walien sone lo, walien. Wes. Wes dah. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Gay, isya on sing nang kuping. Oh,
Ya ampun wis tak rasakno. Wis mati ku. Oh ya wis cabutan kabeh. Aja dipateni wis nyewa dipateni. Kowe depno rono. Sampeyan kit mau ora kopok kupinge yo. Sono do didepno kuping lho. Nyewa son iki ora kanggo wong selawatan, kanggo sing ngrungokno. Lah kok iso didepno nang kupinge dhewe. Lah ya son piro iki coba sampeyan delok 1 2 3. Apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lah iki sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Ora utung tong tong tong. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Patmo 6 kok. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Pala terlate apa iki urung tuwek engko tuwek wis tulungak longo. Diundang putune mbah anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampean tak kandhani, aja nganggo nek sampean selawatan. Sone aja modhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampean, aku sampean kupinge budhek urung tuwek. Konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang. Wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh, lha iki sing sebelah kene iki mul gak wis kewane gak ya wis. Ngrasakno enak tembung ngono ya. Sing butuh krungu iki kono lha apa sampean ra krungu ya wis. Nglambene dhewe nggih. Pun. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Hah? Waliullah ngono. Waliullah iya. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Lho sing ngerti. Saya ngerti wali ini mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Piye? Hah? Diparani wong akeh. Lah ya. Ya wis. Lah nek sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong moro. Nggih. Pokoke wali, sampean ngerti kok opo Indonesia iki kok. Kabeh kok zaman semono kok diarani wali. Tak jelasaken. Jadi nopo neng Indonesia niku kok terkenal wali. Jadi benti yang sing nyebar ke agomo. Niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sak durunge ketekan Islam niku pun duwe agama. Agamane niku Hindu. Dadi sak durunge Islam niku ana agama Hindu. Nah, agama Hindu niku duwe kasta. Kasta, kasta niku pangkat urip krono pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana
iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah, sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Wisya. Wisya niku pegawai negeri, pegawai niro rojo. Nah, ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe, nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah, ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah, ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet. Dadi njikuk titik-titik ngoten niku. Ngutil. Nah, ngutil. Ngisore niku tesih ana malih. Namine mleka. Mleka niku maling. Tapi nek konangan isin. Mula le nyolong delik-delik. Tutupi motone. Nah, ngisore niku enten namine candala. Candala niku maling tapi nek konangan wah wani begal, ora isin bener. Niku. Nah, sing ngomong agama niki, bagian agama niku Brahma, Brahmana. Brahmana niku wonge wis ora mikir donya. Anane meng sembahyang carane niku. Brahmana niku. Ora mikir donya, wis ora mikir nyambut gawe. Pokoke wis uripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah, mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang. Apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang. Wong Hindu niku ora gelem. Sebab pedagang niku kastane sudra. Niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar ora cocok. Niku lah mila terus akhire sing iso ngimbangi Brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian. Brahmana niku sakti. Sakti niku basa Sanskrit. Jadi basa Sanskerta sakti niku ampuh. Nggih. Kharikul adab niku dadi sakti. Nah. Sing iso ngimbangi niku sapa? Wah. Wali. Wali-waline Gusti Allah. Niku. Oke, ngombe. Ah, enak iki ngombene larang. Wis gere-gere tak ambene. Aku ngombe wis tangi mau aku turu. Wis larutan penyegar kek sampean gowo ae. Wis sampean gowo nang ombe dhewe iku. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar. Rumangsamu kiai iki panas dalem. Bonde, saya gini kita duduk. No, kenapa di Indonesia ni kok neng dindi wali? Soalnya sing kelase podo Brahmana niku aulia. Podo urang diwedi, urang dikuatir. Brahmana itu urang wedi opo-opo. Wong cerak kalau Gusti Allah. Lha mila wali-wali niku teng Al-Qur'an disebut
napa la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, ora diwedi ora duwe kuwatir. Tur wali niku duwe karomah. Dadi sing kene brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karomah. Karomah niku yo sakti padonan. Ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi teng nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mula mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmen ngono ya. Napa? Oh, Kumaiti ngono ya. Nggih. Sinten sing nami Kumaiti? Sampean dhewe. Wis dibojo. Oh ya wis. Wah seneng aku kendel Kumaiti. Aku jodohnya Kumaidah. On ya. Jadi kenapa di Indonesia nih kok nenggon-gon kok oke wah wali, karena wali ini kising imbang kali Brahma Brahmana. Nah wali-wali ini suranti wedi wong duwe karomah. Nah wali kok iso duwe karomah nih nopo? Sebab wali nih nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sak niki. Langsung browsing download ko nopo iki ko harddisk pangeran. Langsung download teko pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz. Terus download terus lungguh ngeten iki suwe. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah. Suwe 3 tahun. Ono sing 20 tahun. Mulane wali-wali niku wifi-ne urip. Paket datane gede besar, gesang paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Nggih. Lalu wali ini pun empun kalu robun Allah sumastakamu tata nazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wala tahzanu. Jadi nulis kalu robun Allah sumastakamu yang ini langsung online. Mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dewi ini kiye. Wifi ini cilik sih, tapi karepe gede. Lah mula awak dhewe niku carane ngono nang para wali niku golek wifi. Ibaratnya handphone niki pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data, niku lak kudu duwe paket, paketan data. Lah nek ra duwe budal teng warung golek wifi gratis, gratisan .co.id. Niku niku nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga, duwe hajat, ayo paketane cilik nggih, ya golek wifi. Carane napa? Ila ruhi ila hadra, hadri jenenge tawassul. Niku dadi wali-wali niki. Tawassul. Lah mula akhire napa? Awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajana mboten duwe paketan gedhe ning iso ngangge wifi-ne para wali. Mula kecilik diulangi tawassul. Muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusuma nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawassul.
Alhamdulillah dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi-ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku duwe wifi ning pundi ngoten. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Ono ne ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ono pemancar asli sing kelas internasional mulo awak dhewe niku fawali wajhaka satrul Masjidil Haram ngarahno rono pemancar kono. Dateng mriko enten napa? Enten pemancar sing tau dibangun Nabi Ibrahim niku. Robbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Robbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minats tsamarati la'allahum yashkurun. Lah kuwi jenengane maqam Ibrahim. Nah, sak ndure maqam Ibrahim ana pemancar utama. Naminipun Baitul Napa Baitullah. Nggih, sing disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubarokah jenenge Kak. Bala iku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi urip ngono pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Nah kok ora ilang ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan si sinyal, ora duwe GPS. Ya oke lah menungsa kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Jadi sampean niku mbuh kapan lawas gelisik kan bah Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo ciri-ciri ngene iki sampean. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku ba Bali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal, yo golek sinyal masjid langgar ngene yo. Ra ketang nyambung sinyal setahun pisan rio yo syukur online niki seminggu sedina ping lima, nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumat, Jumatan. Nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miskol lah setahun pisan rio yo. Lu ngono tok sampean niku. Yo nek miskol bendino yo ana ganjarane akeh, nek pisan ya tetep ana ganjarane. Ngono nang daftar tok ya ana catetane. Nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane. Wadi mula menungso niku wang wangsul. Lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran. Lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa? Ya mung nerusno napa sing disampaikan kali corona. Nabi, nah para nabi niku napa? Ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat. Ya iku kampung sampean. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Enak ning kampung kono rasa ribet. Pengen mangan rasa nandur langsung dadi sego. Pengen bojo rasa dadak medhaki rasa dadak nukok nopo wis teko wis ra kelambenan wis enak. Lho nggih akhirat iku ngono sampean bayangno ngentok teko wis dikit-dikit ngono. Monggo ngono wis. Lha mulah. Lha niku
Lho rumus dasar. Nah mula sampean iki cek kae, kelalen mulane kali Gusti Allah wong niku ya dikongkon menapa? Marani jejak-jejak masalah. Masa lalu sampean kongkon moro nek kene ya online. Gitu. Ini wajah tu wajhiya. Nek sempet ya rono parani. Oh iki to mbiyen tilase Nabi Ibrahim. Oh iki to mbiyen tilase Nabi Ismail jenengi Khidir Ismail. Oh iki to mbiyen tinggalane Siti Hajar jenengi Sofa Marwa. Oh iki to tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu jenengi Jabal Rahmah. Ngoten niku. Mangke nek wis ketemu kabeh terus donga dongano oh iya panjenengan iki biyen tinggalane wong lawas mulo awak dhewe niku perlu panggonane tur bendina dongano kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina. Lho jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, lan barane. Nah sampean wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh napa pisan? Nen? Bleh jago. Sampeyan yo aja jago to. Kholi Mbah Buyut Mbah Rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan anak putu karek ngerasa no enak permunggah Jabal Rahmah sisu sapi sak dunyo unta sak dunyo dibeleh lah sampean wis ngerti asal usule duwe barong kusumo ini sampean yo parani kuburane dikholi lha ngekholi niku yo pengajian niku penting. Tapi sing penting meneh geden-gedenan soda. Soda kok. Nek bleh no sapi nek ora oleh sapi ya kebo. Popite. Dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok. Ini jago, ya kok jago rego 1 juta ini gak mau. Ini jagoku ini Jogja mereka larang-larang, ini jago sudah ewe beleh no oh, telungge disedakoi pengajian itu ini sampingan si pokok ini wong sedo ini disedakoi. Sedakoi lah sedakoi teng wong sedo yo aja tanggung-tanggung camoso pite endok iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngono iki pun dilurae wis kene muka kene muka kene muka tuturane wong ngekoli Mbak Bu ya to. Undi. Undi lurae. Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngekoli. Dibiasakno sesuk maneh, nggih. Nek ngekoli Mbak Bu ya kok ono kelas Mbah Rowo kuwi. Sapi, cah. Bleh no sapi iuran cemedit-medit tadi anak putu itu tinggali desa tinggali iman-iman ngirimi pite ya gini-gini oke tak kiri ngono rapi
Ndi lurae kok kaget toples. Lho kok wis mulai piye? Kan? Kok ngerti-ngerti aku teko pe tak jaluk sapi. Mboten, lho sesuk meneh ngoten. Dadi taun ngajeng niku nek ngekoli ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok ngono. Keciput. Apa isine kotake? Kotake isine apa? Ora ana apa-apa. Ya Allah. Yo ora level loh, Mbah. Rongga kusumo kok, Mbah rongga kusumo ikhlas wali kok. Ini nyetek kaya pitik ini. Tahu karo tempe. Bleno sapi lho ngerti yang ngono aku ora teko. Kaya kula pengajian ini iki sampingan. Sing pokok niku. Sedako sing gedhe. Golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta ngono. Lenggeng kene pangan bareng, nggih, pangan bareng. Pasar malam dijejer mriko. Terus awak dhewe jajan. Mengko sing ditukoni jajan seneng. Napa? Mulai anak iso sekolah iku dadi sedako. Sapi dipangan wong semene akeh dungane Allahumma barik lana mangan kabeh. Lah nek wis barik lana panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane? Nitipi anak. Ha monggo Pak Lurah mriki. Gawen. Nggih mriki mriki mriki. Wah. Tak golek iya. Nah, monggo monggo. Monggo. Nggih, lha monggo lenggah mriku. Lho ngeten lho, ngeten sik tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Islam niku penting, panganan niku pentingnya orang umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana. Niku soale panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging, daginge daging barokah. Lah daging barokah niku nyebabno menungso uripe ya melu barokah. Lah daging barokah niku ora diobong kali geni neraka. Mula barik lana kancane wakina ala banan. Niku dadi mulane wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku panganan. Mesthi ana panganane. Nggih. Mesthi ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga waline Gusti Allah dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging barokah. Lho nek wong ketitipan daging barokah insyaallah uripe ya temoto. Napa male nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih
Kok mboten kadas, mboten nopo. Terus mongke sapi ini dipangan bareng. Lho sampean sing mbokno. Iso masak sahono, iso browsing. Apa niki? YouTube tutorial. Lho mula napa mbah-mbah dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ana mangan. Mangan dhisikno tumpeng. Tapi nek kelas e tumpeng ya ingkung pi pitik. Lha nek kelas e wong semene ya. Pitik tahu ya kesiti entang. Nggih. Lha ngaten lho. Nek tahu. Lalu mulakno. Dadi niki sakniki niki ayo belajar nopo. Balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok. Mosok panganan iso nyimpen barokah? Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen suara, handphone iso nyimpen gambar. Nah, panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan barokah. Engko nek wis panganan barokah ono ning jero awake, dituturi niku gampang. Lah mulakno. Lah ono wong percaya panganan barokah. Ya ono tapi ya gak apa-apa. Lah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi tak barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ono. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didongani. Barakallahu laka wa baraka alaika. Lho ngono. Napa? Nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un iki mau kabeh bali ingkang kala wau ten mriki. Nggih. Sedo. Innalillahi. Sing acara ten mriki? Habib Ali. Ali Mutohar. Geng. Kenapa? Habib Ali Mutohar. Ya Habib Ali Mutohar, nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, muga-muga pinaringan husnul khatimah. Berarti mau teng mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khotimah. Amin. Lha kula baleni malih. Nggih, kula baleni malih. Dadi sakniki niku kan kabeh niku arep dititipi mau idho. Ditutu tuturi. Dadi supaya wong iku apik ditutu tuturi. Ngoten. Tapi nek mbah-mbahe dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Lah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ana mangane. Ngeten lho. Mesti lho, ngeten iki wong biyen. Ya iki banyu, iku tabarruk namine. Nggih. Dadi wong biyen niku, lha ngoten niku kebiasaane para sahabat.
sahabat niku duwe napa mawon dibekto dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dipeto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi, soalnya ku wahing. Niku dirungokno kali Nabi, sing wahing alhamdulillah Nabi yarhamu. Kalau wong kok oleh yarhamu kalau Nabi, moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kan yo ono sing dablek. Kanjeng Nabi salam niku nanti jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meneng. Padahal Nabi sing salam sampai ping telu. Akhirnya sahabat ditakoni, "Lho kowe iki disalami Nabi sampai ping telu kok gak mau jawab? Ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu?" Lho, enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu. Ping telu. Lho ngoten niku. Nah, mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabarruk termasuk tabarruk datang para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku kadang nek ana wong di I love you kok mau jikokno panganan wacakno innahu min sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim buh pakakno I love you lengge masih calon lurah ngoten niku nggih niku nek pas calonan yo wedi mangan sing panganan niku mboten jelas teko ndi engko nang panganan niku didongani Allahumma linggis ngono. Humeng kreng ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya blehno sapi. Soale mangke begitu blehno sapi tabarruk. Iki niku sapi niku barokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamun ora diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong? Oh, iki daging barokah. Lho lamun ora dadi anak, yo anake barokah. Lho. Dadi mulo sesuk menene ngeten iki, ayo dhisikno nganakno panganan iki gedhe. Sapi. Lamun ora anggaran desa kok ora eneng, yo yuran. Saya ketewunan cukup tau wong sak mene akeh. Terus dibel-belor sapi ditukokno napa? Jangan gori niko, kaya sambel. Wes penak ya ora bungkus godhong jati. Wah, mangan bareng ketitipan panganan barokah. Lha mulai sampean ibu-ibu nek misale kok pengen barokai panganan ki saged anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas ngono bengi jiko banyu wacana ya fatahu ya alim sing akeh esuk diombe no duwe anak kok ra sehat plus ya pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene wacana ya hayu ya qayyum ning banyu sebulno esuk diombe no kok gelutan ya Allah ya Latif, esok diombe. No, di bojo kok pengin rabi maneh. Ya dicikukno Pak banyu mawon, nah terus didongani. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya. Nggih, bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua. Bila ku ingat dirimu di saat bersama. Cuk, ngono. Lha. Niku.
Jadi insya Allah mulu sampai lalu. Kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat iku ana panganan barokah. Lah niku sing ngulangi niku para wali. Nah ulangane niku aja dilalekno, waline di kholi ulangane lah lali lo. Dul. Aja lali walu ra benjing mbuh carane sampean mbuh. Iuran mbuh napa ngono. Duh. Engko lak temoto sedaya. Dene iki lho. Engko lak rukun kumpul. Lho soalé wong Islam Indonesia niku bebane abot sak niki. Bebannya berat. Sampeyan kadang gak kerasa. Hari ini dunia menyorot Indonesia. Disorot apanya? Lho kok iso? Islam niku kan king Mekah. Dibeto dak kalian Kanjeng Nabi, terus hijrah dateng Madinah. Saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi. Wonten sing bergerak teng Afrika, sahabat Salman, sahabat liyane teng Afrika, sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad. Ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wonten sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari. Tapi pertanyaane setunggal. Kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti? Sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek, tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus bahkan menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia. Wong salat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Wong haji bahkan antriannya 50 tahun. Dan Islam di Indonesia ini gak ada corak menyenangkan. Riang gembira. Islam paling riang gembira nih, ya Islamnya wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islamnya wong Suriah nih, gue anggar pengajian di roket. Dor mau mati. Teng bunti teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke. Iran-Irak roket-roketan, Libya roket-roketan. Afghanistan wala momen perkara jenggot bedil-bedilan. Tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampe jam 12. Sampai ambil ngiii. Oh iso. Loh, makanya Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa. Dan hobinya ini ngerti niki. Mangan ngumpul wis. Mangan ora mangan kumpul. Mesti ngumpul. Lah saat ini sampai ngitung. Hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia sing kumpul iki gak nontek. Dan skalanya ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, bar yoyo mudik ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT, gawe halal bi halal. Rame saulan tet onone meng halal bi halal. Bar ngoten niku nglumpuk bendina urusan apa? Pamitan haji wali matu safar engkau terus ngumpul rabi bulan besar gitu terus suro ngumpul nopo santunan anak yatim kali pengajian nopo hijriyah raunon te'e sing nerbangi diundang sampai kepegelen ngini kiai ini sampai kesel baru ngotong itu saparan. Sesok ini kita lukas mulutan harus tidak pernah berput tidak pernah dan riang gembira baru ngotong mungkin rejepan
barecep teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol barengono padusan atus resik-resik menjelang Ramadan. Begitu Ramadan kolek muter mercon muter wis wis panci rusak keliling anggere esuk sahur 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 ka sahur sak arepmu lho den iku mek wong Indonesia tok sangat riang gembira lho ngene iki mbiyen yang mengajarkan kayak gini gini poro wali ini lah lah mulai saya menuju lali tinggalannya wali ini ku yang ini gini tinggalannya wali ngumpul bareng itu ini tapi terus lali sapi ini ku lah tadi tahu lele ini sapi kan kan semute ya barokah wong bar mangan daging sapi lemai barokah sebab nopo bar disiram getihe sapi lho duwono desa tadi wong-wong iku kudu disangoni lho mangkana ini kan pertanyaan sing kudu dijawab karena kabeh wong saiki ku mriki sinau kok iso negaramu kuwe Islam paling kuat dino iki itu kenapa padahal kita ayo wis ngene iki model ngene iki ra patek ngerti dalil tapi mesti apa tapi kandhanane nurut ora ngerti dalile khol ya tetep teko ora ngerti dalile haji ya antri haji ora ngerti dalile mulutan ya ngeterno tumpeng iku lho niki iki Indonesia. Oh nasi teko ngaji kemarin ngantuk ini dah. Yang gitu. Lo berarti neng ngaji kok ngantuk berarti kan motone yo gak ngaji, kupingnya yo gak ngaji. Tapi selagi lunggu bokongnya kan bokong ngaji, bokongnya baro, baro kasih sesuatu neng akhirnya takon neng ngaji mu neng moton di, bener ngerti song turu, kuping bener ngurungono. Lah ngaji mu sing ngendi? Teng bokong katanya. Diteng delok bokonge watas satu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Lah ya bokongmu mlebu swarga. Heh. Bokong ro ya Allah. Lho iki wong Indonesia paling pinter. Ketoke iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira ake coba nih sing dikir melak meneng kenapa dapet nah iso wes lah memang Indonesia itu wes lah ngumpul gitu itu satu yang kedua dunia ini sedang heran karo wong Indonesia itu apa keherannya persatuannya Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lha niki kan dua hal besar. Mula nak dewe iki rukun kaya ngene nilai ya lah rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab nopo Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lah dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim
sing iso jikok kalimat ro'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya Muslim Indonesia sing akhirnya dadi rakyat rakyat ini meng Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Lho wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekene, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawe ne ya hal-hal gedhe. Ora ting pekeni-pekeni ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan iki lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah nih lho diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga wis. Makane sampeyan iso ndelok. Alat musik Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik wong Arab terbang. Kayu karo kulit kayu karek ngetok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegarin. Wong Eropa alat musik gitar, kayu diketok terus kayak tali dung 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 ngono. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa mangane bangsa ini mulo niki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot bab ora diurusi wis bangsane wis maju. Mulane wong Eropa itu gagah mereka bisa bercerita kami punya sejarah cinta dalam kisah ngopo Romeo Juliet gagah kami punya kisah cinta jare wong Cina sampai engtai. Jadi wong Arab, aku yang duwe Kais dan Laila. Aku mbok pikir gak duwe andi-andi lu lumut duwe Jawa apa. Betole si andi-andi lumut samurunono putri kang unggah-unggahi. Putrine kang ayu rupane kleteng kune kleteng abang iku kang tak diarane. Bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, najan ayu sisane si yuyu kangkang. Sopo yuyu kangkange? Cek enake gitu ngicipi tok ora. Ngono pelanggaran iki. Ledole si ande ande lumut. Temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane. Bu ibu kula inggih purun, bu ibu kula inggih mudhun, najan ala menika kang kula suwun. Iku hebate andi-andi lumut kula niku sampe kok iso bedakno. Sing siji mengkilat, sing siji elek mambu telek. Tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil. Nah, sing mengkilat iki mustakmal. Wene cowe padha duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe bantung bondo. Wasa. Ono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja.
Tom and Jerry. Halah, aku yang duwe. Kancil nyolong ti. Timur, jadi sama gak duwe. Ini semua punya. Lu makan ini sampe harus ingat. Jadi peradaban Indonesia itu ora kok yo babian niku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 400 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Mataram, wong hebat kabeh. Ngono. Dan ketika bangsa dunia ana wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, diludes diajar, Cina diajar entek, Eropa diajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusannya jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen mleh. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wah, akhirnya Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, ya, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tek. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa nah, makanya wali-wali ini dipikir ini sing gede-gede. Ngislamno wis ora mikir jelasno swarga, wis ora kepikiran. Sebab wis swarga banyu mili, mriki banyu tok. Apa meneh desa kali ombo, kali nombone kok ngono. Lha critane swarga napa wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah wong kata ciplukan akeh. Ceritane wedok akeh swarga. Halah wong kene iku duwe wedok siji ae mumet ndase. Cerewete ora umum. Bayangno akeh. Lah nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip urane apa jare wong lanang, wong perang wong lanang, berburu wong lanang, perang suku ya wong lanang. Nah, wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih mboten? Alah wis dikongkon mana isih dikongkon betheti wa kon gereh ngono tandur pari ya mulane wedok mriki tinggal wong lanang urip mulane cerewete ora umum hap wong lanang langsung ampun alah wong kali ombo ngono kabeh masih Pak Lurah ketok gagah ngono. Nek bulu rawis papak. Kabeh. Lah. Lha mangkane sing dipikir iku tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Lah mulane lah iki pulang akhirnya dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makanya Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makanya citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Niku nek mboten wong mriki mboten enten sembahyang kok enten-entenan. Niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni. Kudune dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rung teko robana ya robana. Rukun sik rung teko tombo ati. Wong wis pegel ya nambani atine dhewe ya. Ngono begitu gak teko diuruki anjang-anjang jeroan al teko. Nggih. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Ngono sing gawe sapa? Ya para wali.
agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangane londo kaya apa tetep lunga setelah 350 tahun. Jepang 3 tahun wis dibudalno. Nggih. Mangane bangsa iki rukun. Ono apa rukun? Dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa bernegara. Lha iki kiai ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiai netok sing ndonga liyane amin ha. Amin amin. Amin. Ora wis kepegelen. Amin. Kiai ne wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijin-ijin karo. Wonten ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku, iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kali ambe dijak budal teng alun-alun Jepara, akhire ana Jepara istighosa, zikir akbar kabupaten. Lah nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal sok budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso, ya rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal rukun kabeh lho. Roda ekonomi berputar. Lho kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan ini selawatan ini rukun yang ini harap ibu-ibu selawatan ini santri muri ini ya gayane ngono iku lah selawatan ini santri santri anyar ini santri lawas itu ya luwe gampang dipahami selawatan ini santri anyar ini kan anu Arab lejet mana santri lawas ini ono ini kan meng Assalamun mustamirun lagini ada jantan santri ini gini santri lawas ya ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Asya ada badai yaji Hilal Jun duhai senangnya Bunda tadi nek selawatan sampean karo aku ramenan aku lho kabeh iso nirokno lha sampean mung paling sing keri cokot boyo bahasa saya sing anu, sing familiar gaya lagu. Oh ya ulama biar, ya Nabi salam alaika. Anglia numpak, doisa. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam salawatullah yen arep cerita Indianan Ya Rasulullah salamun alaika. Azbata ya jiratal alami nahnu jiranum minal alami
Na'riful bataha Sawa Tumhi ho mata Rui tumhi ho Itu India lah kan Ya, emang ini lagu ngono Syairnya tetap selawat Tapi lagune golekno sing Wong-wong apal Rasa nyontoh sing liyane Gawe dhewe Amun nyontoh Habib Sewung suaramu ora cocok nek ngono. Nyontoh Habib Bidin gak cocok gawe dhewe. Aku biyen selawatan rame kayak cilik. Lagu ya Patriotim, ya Patriotim, ya Patriotim tim min hazakul lakamali madayu'ab ab diruanula kawako. Lungge macet lagi, macet lagi gara-gara si Komo lewat. Gesami kan kali ini, kali ini kok sampai nih ke abadi. Astaghfirullah. Niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir Tuhan pengasih lagi penyayang tak pilih kasih tak pandang sayang setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan yang sing raro dipikir iku lagu Arab tuh itu lagu dangdut Jawa Indonesia dalaila dah sampean kono-kono gawe lagu ngono ora enak jero ngono kuping tapi aja sing terus di mana tuh Ya Nabi salam alaik ayo aja sing iku. Mugi. Shalatullah salamullah ala Allah Rasulillah Shalatullah salamullah ala Yasin Billah ala Yasin Habibillah Leiku lah kok sedih blesetno cocok pikir ngombe dawet. Wah, ora bong-bong. Lah. Lah, dadi. Nek wis mau mesti bocah-bocah. Duh. Lah niku carane, wah akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jepo. Jepara dadi Jepara bersolawat. Ya karep sing dirawuhno sapa nek sing dirawuhno Habib Syekh ya kain putih payu kabeh mawon. No. Nggih. Nek sing rawuh kok mafia solawat yo ireng-ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu. Jos. Pak Enireng payu kah? Wape budal mereka bensin payu lu ngape? Kol tepak payu siapa? Wong dodol slayer payu, dodol sepanduk payu, gagang pancing payu Lah, enggak payu ngape? Wong lah itu lu mori. Roda ekonomi berputar, kehidupan terjaga, kebersamaan ada loh itu caranya kita menjaga kebersamaan enggak ada terus noto yang enak ya lo akhirnya di mana ya kan jam semene saya guyu cekikian kek lo saya ini coba lo salah satu contoh saya ini niki khol gitu niki niki lah rangkaiannya panjang lah kayak situ teko sak tonggo
telung dino tekan pitung dino mungkin petang puluh dino itu kan wis ngumpul wong bendino dalam skala kecil. Nek sing skala gede setahun pisan hall. Sing skala gede kelas wali di ziarah, ziarah lha nek wis budal ziarah, bis pariwisata apa? Payu. Teko ning makame wali nyambut tamune wali dodol sego, Pak. Payu katok, payu tasbih, payu kembang, payu kabeh, payu. Sampai copet ini bisa urip ning makame wali niku. Ini cara penjagaan yang luar biasa. Terus kok ning makam ngono ku yo gak padu. Ora ono makam gelut niku rukun. Mboten maksudnya mboten kok makame gelut mboten. Tapi yang teng makam niku lak rukun. Rombongan sak bis rong bis ning pojok ngorangsek ngene. Tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Niku urung rampung niku wis teko sebelahe. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku urung rampung sebelah wis teko meneh sak bis ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Niku dereng rampung sebelah pun tuki male. Ibadallah rijalallah. Aghizuna li ajlillah. Wa kunu'unana lillah. Azanakallah. Ifadlillah. Urung rampung sebelah wis teko. Ngawiti ingsun niku ora ana terus komplain gentenan yo ora aja banter-banter ngono ya mboten rukun dengan gayanya dite yo gak pangling suarane imame mboten ngerti-ngerti ana mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapor ternyata begitu dinteni langsung buka jaket slak isine speaker rombongan saking kali ombo ditenggo teng bis ngore ngene rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Rong ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel jenengan seneng karo tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngam nang Surabaya nang Madura panjenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Kho Mbah Kho tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres ta. Dadi wali biyen niku yang ngulangi sampean kene iki diklumpukno bendino cek rukun. Cuman wali niku mesti ana panganane. Nang sampean aja lali ana sapi amine. Ngoten lho lha. Sapi bae iki. Sesuk sak waya-waya mati ono daging barokah. Daging kita kon, lu kita daging kon di kopak inggi. Oh, lah inggi nene di, cari lepet di sini pojok mereka kan. Gulai. Oh, lu mon, lengge. Ya, mau tanggungannya ke kok petinggi nih ku? Tanggungannya ke? Ganjarannya yo ake, dusone yo ake, waduh mon. Lah jenenge petinggi kok tanggungannya akeh. Mlane sampean rawani dadi petinggi wong di dosa wedi kanjaran. Dengke. Eh pasti sami lho. Pak iki dosa, ya toh? Tapi sampean rasani bendino kanjarane sampean kekno Pak I. Pak iki dosane sampean gowo. Aman. Kaya sakniki niku sing angel kadang kula mikir niku. Wong kurban nih lho. Kurban rombongan wong pitu nih lho. Niku hati-hati sampean.
ngasih ono salah siji iki kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi ora sida budal ngenteni siji ra rampung-rampung niku. Panitia ya hati-hati sampean ikut kurban kok terus wong pitu to. Sing enem niki dilalah sregep nang masjid. Sing siji ku gak tau blas. Kuwi sesuk niku sing enem niku wis ngenteni wis mentas. Ngenteni ku sing siji ki nendi ngono. Agar dadah ora. Lu sampean wis budal. Hooh, aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean ikut apa kurban rombongan nih. Liane wis mesti tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Lurukun lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Ojo ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangi. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan. Mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik, tambah pinter-pinter, tambah cerdas, tambah tertata uripe. Lho niku. Nah, kula duwe welingan siji. Sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan, sing lanang-lanang terutama, ojo lali karo sing wedok niku sawah niku gunan nandur, sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten tukono skin care dongke. Sawah niku ra entuk sampah tok, ra entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedikur. Nek kok wis kringete mambu ngono sebab kringeten tukokno AC. Lungge nek wong wedok wis mulai tangane kasap tukokno mesin cuci. Nek lungo ning pasar kok wis mulai wedake teng blontheng tukokno mobil ngono. Lanang. Ugase. Mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok. Ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan. Eh ngono aja. Wedok iku sawah niku nggo nandur. Aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Ya kudu dicekeli duwe. Aja ngasih pengen bakso wae ora iso tuku. Anake ngiler kalau melet. Niku rumus kula. Kali ombo akan lahir generasi-generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mah mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas ati yo. Dadi tenangno. Lha niku tugase wong lanang. Nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe. Nah, ben nyambut gawe ne sregep aja ngantuk. Ngantukan ben gak ngantukan ngopi kali ngerokok nggih lho kandhane kan. Lha iya mula sampean kudu trimo wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut
Kowe omong ngopi rokok lho niku. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki. Laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Nggih. Caca Kudan. Ya. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempuan. Aimadul bilad idza soluhat soluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Apa elek bangsa negara apa jare wong wedok. Lho soalnya anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ngene ke depan Madrasatul Ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulai sampai tadi wong wedok nek ngaji itu dibetahno bokonge lungguh. Soalnya supaya anaknya neng sekolahan ya betah lung. Lungguh. Gila. Ya insya Allah kalau betok. Cepat. Lili gila. Anak ditungakno ben bengi wacana Fatihah ping 40 sih siji aja lali rasa karo lungguh apik karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke 40 siji sak umur urip nek anak siji ya 40 siji nek anak loro 40 siji ping loro anak 10 ya 40 siji ping 10 antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa. Karo delok TV karo napa sing penting ora karo ngising wis ngono. Dengge. Oh, ten Pak Lurah. Bendino ora kok pisan tok. Sak umur urip. Nen? Dalu. Pokoke bar isak sampai subuh. Sampean cicil iki anakku sing siji sik. Ila ruhi wa jasadi anakku iki. Dalem? Mboten setunggal-setunggal. Ila ruhi wa jasadi anakku dul. Fatihah ping 41. Begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min. Fatihah. Ila ruhi wa jasadi anakku la. Fatihah. Oh, dalem. Ben? Oh, lah nek ngono ya senengane borongan. Pemborong. Pantesan, banjur wong wedok niku ya senenge borongan. Aja meneh duwike. Wong dosane kadang dijaluk ra oleh. Wong wedok iku susah berkorban. Mulane nek korban iki wedhus lanang. Sale wedhus wedok iki susah berkorban. Nggih, lha iki lho. Kados itu panjenengan sedaya niku enggak ada titipane para wali. Dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gaekno. Nah mula aja lali tahun ngarep ya. Sapi dimasak sak desa bareng-bareng. Wah, wis ramu enak iki mengke. Duh, sapi Pak Inggi. Duh, pun dijawab insyaallah. Nek insyaallah Pak Inggi insyaallah 100%. Dielingno, nek ra iso ya sapa sing paling sapa sing paling sugih ning kene aku sapine ngono iku ora apa-apa. Ya Pak Inggi ya. Sing paling sugih ya Pak Inggi ya. Sapi siji lho nggih, mrene napa? Ya Allah, mon. Tenan lah. Tenan lah. Galak-galak itu. Kali ombol ya. Acur acur angel angel ge lengge
pokoknya sapi, syukur sapi loro atau telu. Ya siji mboten menapa. Nek ya sing gedhe rodoan iki aja sapi aja gudel. Aja pedet. Sapi iki meteng. Wis mung se ibu-ibu kali ombo ya angel. Ana sapi gek meteng. Gak sesuai kalau isapi ir, gak ini kelambini fatayat ini, eling no ya, paingi pokoknya, eling no, paingi wah itu hoprok pokoknya, sama buan yang lengi ini, apa bu, lo sapi ini kemarin, lo sapi meneh. Sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati ra usah. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoke sapi tahun ngarep. Insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Selali, nggih. Nggih, amma ba'du. Iki gek muka dimak kula. Lho gek amma ba'du. Lho kula urung mulai ngaji. Ya ini nek ngaji kan mesti amma ba'du. Niku berarti bar pembukaan. Urung mulai ngaji. Kula wau pun amma ba'du to, Ring. Ya iki lah gek amma ba'du. Gek muka dimak tenang mawon. Tapi jam piro niki? Rapo? Duh. Batu nentek. Ame anu ge mulai. Pokoke kula niku tak terusno ning ono sapine. Nek urung ono sapine ora tak terusno. Somben maneh nek wis ono sapine tak terusno. Iki lagi pembukaan tak kei syarat sapi. Yo niki walura sapi. Tahu. Tahu karo keciput. Marning. Guys, muka-muka sedaya barokah. Nggih, barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusumo. Desa menika dados desa ingkang barokah, manfaat. Anak turunipun anak turun ingkang saleh salihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan na'iman abdan syakir. Hamdan yuafi ni'amah kafu mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthan. Allahumma akhdim lana bil iman, Allahumma akhdim lana bil khair. Allahumma akhdim lana min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa nusra khatim. Allahumma nawwir qulubana fi dhurriyyatika ya karamal rahimin. Allahumma ja'alna awladan dhurriyyatan lakal khair. Al-ibadah al-mukamu semuanya al-mukasir maqasir dan al-mukasir dan al-akhir berdoa ya Allah ya Allah fila nadribana abayna umatina masyikhi masyikhina ajadun sallallahu rungguku semua ya Allah jamil suri maafirna sallallahu maafirlahu marhamu maafirna Allah malah tahrim najurah malah tabdina maafirna Allah majil al-qabar malah tabdina maafirna Allah majil al-matam rajamu ala Muhammadur Rasulullah bihaqir ma'in arji ila rabbiki radiyatan marudiyah فادخلي في عبادي وادخل جنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد